Larake lho kok no. Kurang dhuwur aku no. Ban iki kok. Ngono ya angin lho. Aja gelem, aja gelem. Kolore iki malah juweten sisane. Itu dicekel katanya. Leng. Tai wedhus iki sing gambar iki. Iki yang ndas wedhus sing ndas sawah kuwi. Masa ya wedhus yang ngono? Kendekne sih. Ganteng ganteng. Anune. Lah wis bak anune sumeten. Anu lah wis bak. Ini aja meletak-letak. Lah drile luru to mbahku iki. Kok ora tuku dik iki plastike wae kono kok mbokmu nyang pasar. Tapi gak tunggu api. Kok tukune ape wong ki barang ceblok anu. Ki sing sitok kata mbak kok dilemek wineh kae ceblok kecilik kae. Ayo ada. Semoga cepet. Wis urip no. Bosan konsep kuwi to. Kekukusan iku lho no. Iya ya. Bosan kuwi. Boleh bolong. Ingat Tapi kaya nekluk to, Bin. Iya mau kita proses gitu. Itu tak gocai kita bongkar sini. Betul. Oh, bismillah. Alah. Ora. Ono pisan. Ora imbang ngiri-ngiri. Kadek miring dadak wer-wer gas iku nggih. Lah nyeblokne pabrikan dur kono timbang ditek Jumat. Oh, Lah ngene ngidul lho. sae ngono ritek. Aduh, ngono lagi. Kok kayak berani waktu tak cukup. Samar iki dhuwur. Ora enek kok, Pak. Blengkere tak Bosane dhuwur iki anteng lho, lek ya wis angine kan sik angin. Ora sama. Lek ceblok wis tepat sampur kono. Ceng, ngecai pakai permen, Ceng. Adik duduk ngono jero golan. Keren duduran apik to ora enek.